Nggih, menika sinden sampun wonten 6 penyanyi kalih. Kula badhe nimbali rencang kula sapa, Mak? Ya, dagelan no. Dagelan. Dagelan Mas Joklidik CS. Ya, kaya monggo Mas, tindak mriki Mas. Iringane, Cok, spot. Wilujeng dalu Mas Joklidik. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange. Iya, Mas Jokludup wilujeng wengi. Nggih. Aduh, nyen amit-amit. Alhamdulillah. Amit-amit njawu. Alhamdulillah anu Mak Cange marak swan wonten ing tlatah Ponorogo. Mas wilujeng. Alhamdulillah ya alhamdulillah meruh ndas mlenos ning kono. Wiso leh. Lho samit lho. Yo gawe sopan santun to etika. Ya ya dicontoni to Mas, dicontoni. Paling ora nek wong tuwek pengen diajeni cah nom iki ya kudu ngajeni cah nom. Lah didangu karo. Ya didangu paling ora ya nuwun sewu Mak Cange. Kepareng kula badhe majeng sawetawis. Oh nggih nggih monggo. Nuwun sewu ya Dik Litik tak ning ngarep sedelo. Iya. Lha iki mlaku ngene lak kepenak to. Kepenak kuwi. Piyayi sing mempunyai SDM tinggi wah kae lu bocah nom sopan santune gedhe. Iya. Ngono ora kaya kowe ganggu ora duwe. Cobi pian timbali, Pak. Mas Joklidik. Ije wonten jago. Pareng majeng mriki, Mas. Ije sembah nun. Nun sewu ya, Mas ya, tak ning arep sedilo ae. Ngono lak arah kepenak to kowe. Aku krasa aku. Ngapa? Bareng ning kene bolom akeh terus. Bolo akeh kuwi ora wedi kok piye aku ngejak satpam loro iki. Ngono. Oh ya, la ora ngono nuwun sewu, Mak. Nggih. Matur gunging panuwun dening sedaya warga masyarakat Janti, khususan wonten Dukuh Karang. Ngawontenaken bersih dusun. Dusun anu ya, bersih ya. Lingkungan. Bersih lingkungan. Alhamdulillah kasengkuyung dening sedaya piyayi-piyayi ingkang tresna kalian budaya. Nyatane tanpa beliau-beliau yang mempunyai partisipasi yang tinggi tidak akan terwujud pagelaran wayang kulit dalu niki ngoten. Tepuk tangan untuk warga Karang. Wah, istimewa banget. Wah, jan. Nyatane menika alhamdulillah ngaturaken sugeng rawuh Ibu Habub. Oh, sampun rawuh. Nggih, beserta katemben menika kalian rombongan. Katemben kula bikak SMS-ipun dereng saged matur. Kalau wingi kula sowan wonten dalemipun kula tangisi Bu warga panjenengan badhe ngawontenaken bersih lingkungan. Mula beliaunya sudi rawuh niki wonten nembe pengajian wonten soko. Soko. Nggih, soko terus bablas ngriki. Geng rawuh Bu. Nggih. Nggih, sekecaken sampun wonten kacange dereng Bu. Oh sik rung enek cacah. Rung enek sik dibedolne iki rencanane. Ki alhamdulillah ya kabeh para punggawa-punggawaning praja rawuh kabeh ki barokah mungguing warga masyarakat Dukuh Karang ngono. Alhamdulillah nggih, Pak. Nggih, nggih. Wis klungsak-klungsu meludu. Meludu nggih. Ibu kiyane kok ya pramuka ngono. Pramuka piye? Ilang ngagem napa menika?
Asduk, asduk ya Bapak iye. Ya beda no, ibu itu tugasnya itu terlalu banyak. Ngono. Yang Ibu Ida ini sebagai wakil bupati, jadi paling tidak itu harus dekat dengan masyarakat. Tadi sarehne ngeneke pramuka, ibu juga menyesuaikan gaya ageman pramuka. Ngono ya. Kaya ibumu piye piye. Garone dalang bung iki ya sinden. Ibu asduk barang iki. Ora asduk wong iki pancen yo ngagem selendang kok iso. Sinden iki mula dijenengke sinden. Sinden sikune tetep dilempit nalika nyinden angger wayah bengi mesti ngetokke swara kuwi sikune dilempit sikune sikune ngono sinden ngono alhamdulillah ki awake dhewe arek kaya ngopo kowe tak jak rene iki mergo yo tak jak berpartisipasi ora kowe tok iki kanca-kanca campur sari yo melu melu-melu ya melu-melu bantu nggih anu Pak kula niku nggih remen nggih pegel jane kula niku ya seneng ku ki lek ditimbali utawa mbok jaluki tulung ning kene iki padha karo nyedakke sedulur karo warga masyarakat Janti ya sing apik lak kuwi to silaturahmi iki penting karo warga masyarakat iya iya sing tak pegel iki mek siji nggon apa bareng aku teko ning nggonmu mau jam 8 iya masalah wis piye lampune peteng terus lawange ra enek bojomu mengo kula niku wegelku ndak omah ngono kuwi ora kwalik to Mas leh ngomong ki piye to Mas kowe ning nggonku komblitar teko ning kene ning nggonmu terus jam 8 kowe teko omah teko omahmu heeh lawangmu ra enek bojomu mengo aku ki pegel Mas omonganmu ki kwalik lho aku ning omahmu le jam 8 mau lagi teko lampumu mati lawangmu mengo bojomu ora enek ngono lho. Sing teko kowe apa aku? Kowe. Lah iya kok ngengkel kowe. Kowe mau nek omong piye? Lawangmu ora enek bojomu mengo. Lah nek wis roh bojoku mengo kok ora mbok leboni pisan. Lho. Lah yen cang tes ngono ta kuwi. Ya lek ora pengen tak biacok gegermu kowe. Lah aku terima bojomu aku ndak sir, Mak. Tuh. Lah nyapa? Aku iki jane iki teko ning Janti sing tak sir iki mek siji. Warangono sing tak sir iki enek jane no. Paling ora Lusi-Lusi Ponorogo. Lah lek Lusi iki nyapa gegeden aku Lusi iki. Mami Sleng megah aku. Oh. Purwati. Moh aku. Lah sapa? Lusi den Janti kondang no. Lho, apa enek to? Enek kuwi sing tak sir kebiyen. Sapa lho? Iki aku biyen. Siren nek ra pengen didoni raimu karo dalang kowe. Marah tuamu ta. Walah. Ngawur. Wong mbok golek liyane kok iso. Mboke lho iki mboke lho kualat lho. Kowe aja ning kene iki rasah nglibatne sapa-sapa sing enek kowe karo aku. Lho, sing enek kowe karo aku tapi kahanane iki wis beda kok ya enek marah tuamu. Ya bene to marah tua sing penting nek iso sayuk rukun sayek saka kapti iso nyambut gawe bareng iki iso kanggo patuladan tangga teparo. Betul betul. Ngono. Mula dalu niki wonten Karang, Mak. Nggih. Jumbuh kalih nama dusun. Dusunipun Nggih, Karang. Karang kuwi ana dua suku kata ka karo rang. Nggih. Tegesipun. Ka menika tegesipun kasembadan sedya lan karepe anggone ngluwari ujar ya kuwi bersih lingkungan. Bersih lingkungan, nggih. Ngono. Rang. Rang kuwi tegese rangkulen agamamu minangka kuwi iso ngrangkul agamamu, iso njejeke iman lan takwamu. Wah. Ira nyandak kowe. Iki nek ra dagelan Ponorogo ra nutut ki. Murite buahku padakne kowe, murite tulus Pak tukang las kuwi. Lah rencanane iki lho, aku murite Pak Tulus tukang las ki rencanane ping las dasmu ki. Kok iso mula alhamdulillah nggih, Mak. Nggih. Barokah Allah dalu menika mujudaken syukur kula lan panjenengan lan sedaya ingkang terlibat dalu menika. Saya penggede-penggede untuk kepemerintahan Kabupaten Ponorogo iki ya melu nyengkuyung lan uga melu nderekke. Nggih. Lan menika dalu wayangan menika wonten kerjasamanipun kalih sponsor Mas monggo dipun. Nggih. Dipun. Mangke kula wakilaken panjenengan mawon, Pak. Kula. Nggih. Wong tuwek mbok kongkon iki. Lho nek panine nek ning panggung tok ning omah ya ora iso. Nek kene ya tukang kongkon-kongkon iki partner kerja to. Oh iya. Ngono. Iki rodok ketinggalan zaman lho iki. Lah nyapa? Bapak ki nek tak gawani HP wis ora gelem. Lho iso? Wedi nek konangan jare ngono. Konangan apane? Duka. Wah, ora gaul blas kok.
Anu Mas, menika wonten pamundutan saking panitia. Bilih Ibu Ida supados paring dawuh mboten ketang sekelimah minggah dateng panggung mriki. Menika afdal karo sosok beliau pucuk pimpinan. Menawi mboten katuran minggah wonten ing panggung supados caos pituah-pituah kang luhur. Kesabdanipun kadang panitia menika. Monggo Bu Ida. Kawula suwun renaning penggalih, Bu. Nggih, wah. Monggo. Duduk di sepati Mas, Bu Mas. Monggo Bu, belakai mawon. Wah, dalane rumpil. Ibu ki lagi katemben tindak ana gunung dadi ngasto jaket terus. Lho kok mboten ngertos niki nggawa fake. Jin. Lagi mboten. Kenging penyakit saking Cina nggih, Bu. Apa kuwi? Kung flu. Penyakit kok Cina kuwi kung flu. Badhe paring pitu. Mboten kebetulan baru diberikan nggih. Sakit niku nggih ganjaran niku niku barokah Bu. Lah nggih diberikan sakit meh 10 hari. Amin Bu, amin. Ning gara-gara di SMS jolitik nggih dugi mriki akhiripun. Alhamdulillah, berarti wis kajen dagelan nggih Bu timbang liyane. Dagelan men wani ngongkon wakil bupati. Ya ora paling tidak itu simbiosis mutualisme, bagus. Saling menguntungkan sing penting. Matur sembah nuwun kersane. Saling memberi. Nggih. Waduh. Ki Mbak Lucia. Nggih. Dah, nggih. Nika nggih anu menapa bawahan panjenengan, staf panjenengan. Lah atasane napa mengki? Atasane kantun menika ngagem juga gengsi menapa anu. Wah, teko atasan barang Ibu. Nggih. Menika dalu wonten adicara nggih menika bersih lingkungan. Niki eguh praktikle warga masyarakat Karang. Mula panjenengan kula aturi rawuh betekipun nggih klungsak-klungsung nderek wudu paring pituah pitutur ingkang migunani tumrapipun warga masyarakat secara umum janti secara khusus Karang. Lek ngeten iki sampean kok puaseh ya? Kula niki nang gerah bayaran paseh, Bu. Oh ngoten. Wong iki ora nek kaya ngono. Wong iki jenenge seniman iki kudu loyalitas nggih, Bu, nggih. Insyaallah mangkaten. Insyaallah mangkaten. Dene iki wau kula mbeta rombongan kebetulan pramuka sedaya niki. Pakai baju pramuka saking bumi perkemahan Soko niki wau. Oh ngoten. Jadi di Polres dulu, di Polres ada simaan, penutupan terus naik teng Soko. Penutupan jambure, lanjeng mriki pramuka-pramuka. Jadi sedaya teng mriki pramuka niku bagus maknanya untuk melatih kemandirian, tanggung jawab dan lain-lain. Terus ada menapa? Sampeyan tau melu pramuka ora? Ngenyek njenengan niku. Jajal saiki baris tak tekok kono. Panjenengan dawuh mboten nate pramuka. Lah kula niki sekolah men sesek tok jajal baris. Ngono kalek mung meter. Ora sesek kuwi enek banyu. Nggih, aduh kek walik lho kok pramuka lho iki. Malah dingge sisi anakku barang kok wisan. Nggih. Dodok grak. Dalem. Dodok grak. Lagek tumon iki wakil bupati dodok grak iki iki. Aku dune iki siap grak kok, Bu. Nggih ta, Bu. Kok dodok grak niku terus lek nglakoni pripun? Lah mangkane kan yo dodok grak jajal iso apa ora. Kok nek dodok nemen jarian. Nek dodok nemen-nemen angel, Bu. Kan nek dodok grak. Jajal dodok. Dodok. Nggih. Eh, lek wis dodok grab iku akhirnya mesti bakal temu kuwi. Piye? Mambu grab. Kok mambu grab penjat pati dawu menapa kok? Nggih wis iki. Wis. Lah ya ta ibu kelingan. Angger guyu ini mesti ninggali sak yuta gitu. Wes dan. Semua ndremismen. Pandremisan. Ngisin-ngisine iki. Kudune nyawang. Ngono lho. Mboten niki wau niku kula niku budal niku momat mboten dugi mriki alhamdulillah kok ya mari. Alhamdulillah. Oh mari ning ngerti goreng kuwi mau merga.
Oh, landasmu malah kaya pil ngono, Rin. Eh, balen kesote kon dhuwur malah kaya setrika kuwi. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sedaya mawon ingkang kula hormati, Pak Lurah wonten nggih, Pak Lurah? Insyaallah wonten. Nggih, Pak Lurah, sedaya perangkat, ketua RT kan ini bersih lingkungan. Dadi lingkungan kan ora sampai desa ya. Lingkungan dadi di didik-didik ngono ya, didik-didik wonten nggih. Semuanya saja para tokoh masyarakat ingkang kula hormati, para pini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, sinoman ya, sinoman, Pak Kidalang, Pak Sendo, ingkang kula hormati, Bu Waranggono, nggih, ingkang kula hormati sedaya mawon. Sampai wong loro ya, sing tak hormati. Jenengan nggih kula hormati, Bu. Nggih. Alhamdulillah nggih dalu menika remen sanget kula saged dugi mriki nggih. Alhamdulillah wonten acara bersih lingkungan. Kula wau kalih melaku krungu kegiatanipun niku kuatah mulai napa niku pengajian. Pengajian kala wingi nggih. Nggih, pengajian terus napa wau drum band. Alhamdulillah wayangan. Lalu lingkungan kok kegiatane wokahi terus sponsornya kok ngendi? Lah niki sik bodho golek ngenteni jenengan sing terakhir niki. Mulane niki dereng ngenteni sponsore jenengan diundang ngapusi kula wau informasi pun sponsoripun gangsal welas mawon wonten. Ngono kuwi pelawak iki nindi-nindi panggah tukang apus-apus. Mula pun ngati duwe mantu pelawak bu wong bapak kula mon ngenes mikir kula. Iya, wong wani nggih. Alhamdulillah saya atas nama pemerintah daerah Monorogo mengucapkan selamat kagem masyarakat lingkungan mriki, lingkungan Jati Dukuh Karang apa mau? Karang Jati. Mugi-mugi napa? Janti. Karang Jati. Ya Karang Desa Janti. Wis muka cek ene ora apa-apa to ya ya. Wong ya pilek kok dadi nyari. Iya, pilek nggih. Mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang rawuh tansah pinaringan sehat sedaya. Sehat sedaya. Amin. Oleh wayahe diparingi lancar rejeki buwanten nek sehat no lirih mesti ngono ki nyabot to. Paringi sehat sedaya. Amin. Panjang umur. Amin. Lancar rejekinipun. Amin. Paringi putra putri wayah ingkang sae-sae. Amin. Ingkang saged membawa kebanggaan. Amin. Orang tuanya juga masyarakat wonten lingkungan mriki. Amin ya robbal alamin. Pun ngoten mawon nggih sambutane sing penting guyone niku lho. Nggih. Wong aku sampean pengen ngaju aku paling sing kok pikir duduk sambutane. Napa, Bu? Duwite ngoten ta? Nek panjenengan sampun krasa kula nggih matur nuwun dadi kula niki nek umpama ajeng nyemoni nggih penak. Ora, paling tidak itu kita itu sebagai warga Ponorogo itu harusnya bangga. Acara lingkungan sampai menyebut ibu wakil bupati ki rawuh ki suatu kebanggaan. Ku luwih banggane lek ninggali lho ngono. Dadi iki ya jog-jogane ya padha wae. Padha tinggal lek ku gatekne sampe nuwi mah. Merong taun rasane sepatune Satpol PP to. Hujan Bu. Oh, sepatu PP to, anu Satpol anu sepatune to. Yo mambu. Ajake pun pengalaman. Pun, ben tek telu kok ibu. Jantenan, opo entek opone. Mboten Mas. Niki bedhekan iki, bedhekan. Lek bedhek sing lepisan Bu Imen sing saged jawab. Masyarakat sampean gak oleh. Oh nggih. Masyarakat. Sama rakyat nggih, Bu. Masyarakat. Sama karat kok. Ula apa sing ora iso mlungker? Angel iki. Wah, jenengan. Meneng. Sampean gak oleh jawab. Masyarakat ngacung, hadiahe wonten, cepet. Ula napa sing ora iso mlungker? Aja dijawab, Pak, hadiahe dihukum engko. Ula mati. Ula. Mbah, nggih mriki, Mbah. Nggih, Mbah, iya Mbah, niki, Mbah. Mboten saged mlaku niku angel. Mbah, niku gawe mik. Napa, Mbah? Niki mik-e, Pak, tolong, Pak. Enten mik napa mboten? Napa, Dik? Mbah nyamut. Iya, nggih. Oh, Mbah nyamut daleme. Iki namene Mbah nyamut. Mbah nyamut daleme cerabak. Nggih, mboten ndokne. Juragan banci niku. Rumah sampe kok. Ya termasuk ki pelanggan kula kuwi. Ya lek janji kan manggone ora ning kene. Nggih, wonten dung tak kulo. Mbak nyamut. Ula napa sing ora iso mlungker? Lho, Mbah, dipun asta miki, Mbah. Ayo, Mbah. Anu, Mbah, rada ditabuhi napa ngoten lho? Tak
talon, talon. Ayo, ulo opo. Sing ora iso mlungker. Napa, Mbah? Tabuhane piye to kok ora ono iki? Napa, Mbah? Ulo lanang. Oh, bener lek ngono lek ngopeni banci, ulo lanang. Mbah. Mbah, Mbah, bedane ulo lanang kali ulo wedok niku napa? Nah. Kok sakit jawab ulo lanang jenengan niku? Bedane nggih lanang kali wedok niku. Lek lanang niku nggih lanang, lek wedok. Heeh. Wedok. Wah. Ingkang leres menapa Ibu? Sik. Tasik. Si jingkas. Oke, masyarakat. Jawabane kinten-kinten pripun Bu? Pun mendekati benar napa mboten? Salah. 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 Niki monggo. Salah salah jenengan entuk anduk mengke. Iki iki. Mbak, nika Ibu. Ya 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 Bu, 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 Bu. Maju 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 yo rene. Go Bu. Bu Ibu Ibu. Nah, sekali-kali tampil ning panggung. Betul, betul. Anake parkirno sik yujem. Anak gendong kan kaya sampean aja gegere bojomu ning dalem ngandut lho. Nggih, aja gegere. Lho iki kok mrongos teng rikon napa? Wong wangi mrongos teng ngandhing kene kok. Nduk, Ibu, ayo, Ibu. Sisi aku kaya dadi pelawak ya, Pak Dalang. Nggih, lha nggih. Engko nek pensiun wakil bupati tak nglawak ya. Lho ampun, pensiun dadi bupati dadi wakil gubernur kok jenengan iku. Nggih, Bu. Yo, Dini, Dini. Niki janti nggih daleme? Nggih. Karang nggih, Bu. Karang. Nggih, nggih. Bejone sing duwe ya. Asmane sinten, Bu? Bu Uli. Sinten? Bu Uli. Pulo. Jenenge opo ya? Lah iki cocok karo bendekane. Apa? Kula ki lanang nek wedok ki Uli ngono lho. Jenenge Bu. Lah ya kok pas lho. Pas karo bendekane lho. Anung nipun menika wonten cangkriman bedhekan napa Bu? Ula apa sing ora iso mlungker aja ula lanang lho ya. Ula buntung, Bu. Masalah. Dadi ula pisan kok ya buntung. Buntung. Iya. Maksude ula buntung niku pripun? Kan tidak punya ekor. Lah melingkar. Ula apa duwe ekor? Kan ya. Wah, kelingan ekore Pak Ulil iki. Pak Ulil asli kelingan ekore Pak Ulil nya itu, Bu. Kan punya kepala. Nggih. Sama kepalanya ular di mana? Ya di atas toh, Bu. Oh. Kalau yang di bawah namanya apa? Ekor. Kelingan ekore bener, kelingan ekore Pak Ulok iku lho. Iya. Keliru. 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 Sarane keliru jenengan entuk tisu mungkin. Enggak, ora apa-apa wis kadung ning kene. Pripun Bu niki? Tak jawab. Sampeyan iso ora? Insyaallah kula mboten usah lek sampeyan kuwi iso medeni. Jenengan mohon, Bu. Ingkang ula sing ora iso mlungker ulan apa Bu? Ula kleleken jagak. Ayo ula mati. Lah iya to. Kok ya ning ndi-ndi iki panganan akeh nyapa kok ula iki mangan jagak iki. Lah iya. Terus cangkeme ula iki sak pira? Lah dalah kuwi pikiran dhewe. Ula kleleken jagak. Bener, ula iki lek kleleken jagak ora iso mlungker. Oh, betul iku. Betul. Berarti ngen kula mengke malah kula wae linggis barang iki. Dadi ben saya kenceng ngoten lho. Mergo niki ponteng mriki nggih hadiahe tetep. Matur sembah. Sik Mbah, jenengan nggih pikantuk hadiah, Mbah. Amin, amin. Niki hadiahipun sik kersane mbahe mawon sing buka teng mriku, Mas. Mbah, niku enten hadiah. Banyak nyambut. Wis, jenengan buka hadiahe niku. Dati lho, dibuka. Iki mau aku mes 10 menit dadi dagelan. Berarti engko aku ora ninggali oleh tinggalan. Matur nuwun. Wis, dan nek oleh tinggalan nek mentolo jenengan mengki. Mentolo. Oh, bakal mentolo to, Bu? Napa niku, Mbah? Bukaan meleh. Mbah, dibuka. Wah, biasane. Iki bungkus ula, Mbah. Tapi lho Mbah, kuwi ula sing ora iso mlungker jeneng jeruk kuwi. Mboten niku dibuka, dibuka riyen, dibuka. Buka e ora iso ndang lek tuku lho sampeyan. Nah. Niku Mbah, sekedap meleh insya Allah memasuki bulan Ramadan. Amin. Kersane ibadahipun dipun tingkataken Mbah nggih, mboten sami mikir banci Mbah. Nggih, pun. Kersane kula sing mikir banci, Mbah. Nggih, kersane dioper mriki mawon. Niki mengke insya Allah mudah-mudahan semua yang hadir di sini masyarakat ingkang rawuh wonten mriki dipertemukan kembali dengan bulan Ramadan. Amin. Yang insya Allah akan datang satu bulan seminggu lagi. Di situ ada bulan barokah, bulan penuh nikmat. Pokoknya Gusti Allah ngumbar pahala. Ayo rebutan golek pahala ning bulan Ramadan. Termasuk mbahnya? Mbah Nyamut. Mbah Nyamut. Niku enten sarung, boten kangge
Kemulan. Kemulan karo banci. Kemulan. Rumang samu ya geng ibadah. Niku kangge tarweh. Kangge ibadah. Nggih Mbah nggih. Mbak E mengke ade teng ngandhap mon nggih. Mbak Ulo ya, Mbak Uli. Mbak Uli. Uli niku ulo cilik ngoten berarti. Nek gedhi. Nek gedhi ulo udi. Nek ulu. Lah niku kula ya ndak ndelok nggone niku. Sik bareng aku bisa. Nggih pun kula kita cekap semanten nggih. Nggih kula tak napa nyawang, tak menikmati ki dalang sentuk. Lakone niku napa? Menika lakone nembe pados, Bu, niki. Kok mau wis mlaku kok nembe pados ki rumangsamu. Nggih, Mbak. Pandhawa kumpul, Bu. Tapi kula paling gak setuju nek diarani sinden, waranggana, kadek aku gak setuju. Lajeng sekecane napa, Bu? Seniwati. Setuju toh? Setuju toh? Oke, nggih setuju. Oke, setuju. Sesama perempuan mesti perempuan. Betul. Memang persamaan gender itu. Seniwati, seniwati. Alhamdulillah. Mpun ngoten toh? Sampun, matur sembah nuwun. Mpun lengkap kula. Sedereng, Bu. Pokoke derene gali urung lengkap kula niku pokoke. Lah iya, wis kuwese padahal ngantuk loro-loro lagi infuse lagi dicepot teko komunikasi, teko muni terus ngasih nyuwun sewu ora apa-apa alhamdulillah iya. Alhamdulillah dongane rezekine kuwi amin amin wis gak apa-apa mergo napa kula pengin seni budaya leluhur wayang iki tetep hidup wonten Ponorogo seterusnya untuk wayang hidup nggih alhamdulillah iya. Niki wau muga-muga ae ora ceblok tak wehne ning kantong soale kantonge ora patek jeru ceblok kula susul teng kantor kok nekat ya sampe mau jaket sing male ceblok jakete iki ya jakete tak kon ninggal aku wis jiro lupatmo 67 kali dosa Bu 910 jane iki jiro lupatmo 678 910 sing tuwek dhewe sapa ibu ibu nika Bu ibu nika Bu mengke niku pun dipun bagi sedaya ingkang rata nggih walaupun tua tapi jangan korupsi lo ya betul betul enggak boleh korupsi nggih niku penanaman yang baik Bu betul, penanaman yang baik oh alhamdulillah Pak benjing dalu teng griya kula Pak nggih ta nggih lha njenengan okay. Napa mboten dipamiti dereng dereng Allah oh ya Bapak golek dhewe kok niku kok nggih Bu nyun sewu niki mengke dipun bagi 04678 niki mawon nggih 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 dagelane tak njaluk iuran wong-wong 5000 Glecak nggih. Ora. Ora, tak titipne. Dititipne sing sepuh ya. Matur sembah nuwun. Iki nyuwun titip. Matur sembah nuwun sanget. Gek kuwi sapa kuwi jenenge? Limbok Cange. Limbok Cange kuwi ya butuh apa ora? Mriki namung disambat lho Bu kula. Saman butuh apa ora? Saman butuh apa ora? Sing butuh iki lho. Lah, nanar iki takon iki lho. Sawan buton apa mboten? Aku ora buta sing buta kuwi. Alah mbok yo butuh. Kok ndak ngomong to kek kek. Suwi. Kok isik. Ngomong lho. Mboten. Kersane Ki Dalang niki alhamdulillah. Cik. Pak Sento ini termasuk salah satu dalang yang betul-betul nguri-nguri amin. Budaya wonten Ponorogo. Mugi-mugi Pak Sento paringi sehat panjang umur. Amin. Soale masane apa pasukane sakmene mbane nek Pak Sento ora sehat kek. Kok titik piye masamu? Betul, Bu. Iki sakmene iki pasukane kabeh lho. Kula jenenge Yoga nyambut gawe ra sepira, bayarane mung cukup nggih tuku sego. Nah. Sewu Pak Sendo. Nggih, nggih. Sewu, nggih. Wis matur nuwun, nggih. Sing butuh kono lho, pengen kono lho. Ora leh lire. Pun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nyuwun pamit. Monggo katuran pinarak, Bu. Sampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu Wabuk nggih kang sampun kersa rawuh sembah nuwun sembah nuwun insyaallah mawi pucuk pimpinan yang mau menoleh atau melihat warga bawahannya insyaallah Mak Cangik pikantuk barokah saking Gusti
pikantuk rahayuning Gusti lumeberok kesehatan jasmani rohani niku. Mugi-mugi gasat nggih, Bu nggih. Amin. Niki Bapak Kasdim nggih rawuh, Pak Dokter Baru rawuh, Pak Wisnu yo rawuh. Wah, kathah sanget niki. Nggih. Anu Mas, gendeng-gendeng Mas. Dicarupi gendeng Mas. Nggih, niki sindene akeh rada incipi sitok-sitok mubatir Pak. Gendeng-gendeng ngobrol malih, gendeng-gendeng ngobrol malih. Enten Mbak Lucy yo si enten bocah nom-nom niki. Pak e ngersake gendeng-gendeng kowe ngerti apa ora? Nyapa? Pak Sentuk iki lek wis entuk amplop, ayo gendeng-gendeng. Kondang muni, kono karo ngitung. Panjenengan yo dalang telek kuwi. Ora tukang. Kere kowe. Lho partner. Oh iya. Di sini tidak ada antara mertua dan menantu. Betul. Partner kerja. Iya toh, Bro? Wah. Karepku neng kowe iso toh, Bro? Ngono lho, Mas. Ora itu karo kono rumahmu. Biasa. Marepe kok rene lho, karo kono marepe rene. Iki karep lo ngriko ning efeke teng riki. Mergo duwite teng riku. Dadi ora kok anu. Lanjut, Pak. Ayo, ayo karo Sandra sik. Nggih, yuk sepote, Mas. Ayo Sandra. Ayuk kuwi nek cara sepeda motor ngono apa Mas? Istimewa Pak. Nggih. Niki cara ayuk ngoten Yamaha. Yamaha. Artikulasinya sampun wonten Pak. Pripun? Yamaha menika yang mau harap antri. Mergo bocah tesik kenyo, tesik gadis, sik kempeng kaya ngono. Bocah wedok cilik jan potongane kaya katembat lho. Mawi setunggilim nih Sandra, Sandra ini seumpama saya ibaratkan transportasi darat ya. Ini sepeda ngoten Supra Pak. Supra. Supra ini kok suka perawannya saja. Loh, iki sopone Mbak Lucy. Mbak Lucy coro sepeda ngoten Honda. Honda. Hobinya nongrongin duda. Ini iki nek Yosi sagun sagun artinya semua orang melihat pasti tertegun lho kowe nek nyoto-nyoto masku tegesno sing sik kidul kuwi coba sing ndi budhepun ka cara titian napa kae lho buipun ku adalah seniwati senior. Iya iya. Dadi paling tidak iku dheke panjenengane iku dipadani karo sepeda motor sing berkualitas tinggi, tenaga kuat, irit apa kuwi? Higienis. Apa kuwi? GL Pro. Kok GL Pro? Ya ana tegese anak. Apa? GL Pro kuwi genjot pisan langsung protol kuwi ya bumbun. Layakno ta bendina uline ndrodos sae. Tapi semuanya ketap lho wis jane. Dawi menapa, Mas? Nggih, menika. Ten Nduk Ayu kali Nduk Sandra kabure nyekar. Ana tembangmu apa nok ditata sing kepenak mergo piyayi sing rawuh kuwi piyayi sing budaya kabeh. Betul. Niki kula nyuwun tulung jenengan ajari sesideman nggih. Lho, la iki Roro kok ngejak sideman iki piye iki? Tegese bawa kae to. Lah ya kono karo Mbak Yumu kuwi ngono. Karo Nduk Sandra. Nih. Yo, Lindro Songo Mas. Lindro Songo terus langsung tancep kayon. Lah urung. Oh, dereng to. Kudu ngitung dhuwit ta sampean niku ya. Lah nyuwun ayo, Nduk. Wiwitane dipun rahapi Bu Abu, bapak-bapak ingkang rawuh Ibu monggo. Gore canggih. Nggih. Duwe bojo cilik ki penak lho. Penake nggon ngendi? Lek lunga ning gone luar pulau ngono numpak pesawat iso. Wis ora usah bayar. Lah kok iso? Dilebokne koper mlebu bagasi iki mesti wis aman iki. Padakne barang. Iso dilempit ngono kok piye koyo klambi. Terus no. Kang Allah budaya
Ya grabyak yang cengkok ning arek kepeset. Ora apa-apa wong ngono-ngono. Iso iki mergo saka kendel kuwi. Nggih. Yuk. Dalem. Ayo. Ngono-ngono. Sawan menyang kutha Gedhe. Matur nuwun perwakilan saking Kapolsek Slawung rawuh Pak Camat rawuh nggih. Niki wau nyan Mas Jo Klitik Mas Jagoduk wonten Mas Jokatwang Jaya Katwang pundi niku? Jaya Katwang anu besan jenengan to? Nggih. Mengke mawon ditokne wong niku nggih buceng mawon. Terus no. Bandara terus ka yung yun selendang copat cengkok e. Nduk ayo genti. Suara kurang permana ning wasis ngungro. Kuwi nembang ning urung ngerti tegese lho Mas. Lah kok saged Mas? Lah wasis angungrum iki apa jare tekono ora arang ngerti. Tegese ngerti apa ora kuwi nok? Dereng. Ah nek urung coba tak kono utawa nyuno pirsa karo Mak Cange. Napa Mbak Cange tegesipun? Ngungrum iki padha karo digandrung kae lho. Wasis ki pinter. Dadi pasti wasis pinter digandrung ngono lho. Nggih. Ah. Lanjut. Angung rom marang bendoro tiah sulestyo bicar ngincangake halis. Ayo munggah Sisi Deman. Oh,
Sesideman dipun bawani dandang gula Mas. Lumayan sae menika. Lagu ingkang nembe ngetren wonten ing jaman menika. Nika pelok napa slendro? Slendro songo. Lho Malik pelok. Nggih, Malik pelok. Nggih, Malik pelok. Sinten Pak nika? Dawi Yosi menapa Mbak Lusi? Nggih, Mbak Yosi mawon. Oh ngoten. Mbak Yosi rumiyin. Yo dangdute jaipong cepakne yo. Topel wong lakan tolek ngomongan. Niki pancen apa mbak ibate pindah. Ayo Mas. Awan-awan lunga blojone pasar pak. Goreng-goreng. Ngersake lagon manut mawon kula wonten taliasipun sembangane Omah Wisnu ki wong apa-apa kuwi ana pimpinane desa ya ana pucuk pimpinane Pak Lurah kabupaten utawa kepemerintahan ya ana Bapak Bupati wakilnya mula nek wayang ya pimpinane ming dalan kabeh iki iso mlaku kudu dilumpukne marang dalan bener monggo Pak. Iki kok terus bare piye to engko bare? Pun mboten cah mikir bare mengke komah hitungan kalih kula. Lah jek kluthuk kok ngincang-nginceng. Mboten kula niku, Mas. Napa? Ya wis to, kaya pakene delang ya wis. Lah ya wis to wong ya dewe-dewe kok. Lah nyapa to, Mas? Enek masalah. Oh, wae ra kaya karo delange. Piye to, Mas? Dintit ora krasa aku seneng kok. Hah? Kok tindet piye ta Mas? Lho, ora udalang transparan iki lho. Ora udalang sing misuwur nipun. Iki nganu ya, Pak Sentuk iki jebul tulisane ngesor sik enek. Oh, enek to. Nun sewu pian ngasta pinten Pak niku? Lah mbuh Mang. 100. Siji ngono. Matengane lha iki tulisane 500 lho, Yos. Menika kala wau kagem kanca-kanca pengrawit, Ibu Habib sampun ngaturi ibu-ibu seniwati. Seniwati utawa pesinden saged lampah kasengkuyung dening para wiyaga. Pramila arta gangsal atus Mas Jo kula caoske dumateng para yoga. Kumang sing nampa pisanan sapa ta? Anu Pak Wisnu menika katur dumateng kanca. Sing nampa pisanan. Sapa kowe ta, Yas? Ora, aku ora ngerti. Kowe sing nampa? Tulisane ku kleru lek maca. Ya ampun wacanen, Yas. Wong kok iso kowe iki jan. Ya lek iki lho, Mas. Nyuwun lagu sembarang mawon lan iki kula titip Gang Salatus Damel Yogo Kaleh Sinden. Oh lo. Salatus lo Mas iki Mas. Isine pira to Mas? 100 ki lo. Kok mek 100? Pak, mengke kula dikira usah buka aku iki ra seneng ngapusi padakne wong liya kek. Napa? Mbok sumpah kamu mek cukup 100 tok lho aku sumpah. Lah sumpah sing tak cukup mek 100 tok. Oh, tulisane ning kene 500. Sing buka kowe to? Tanggung jawab. Aku sumpah to. Wong gelarku disa nggulung, kowe wong buka ku disa nutup. Iki tulisane 500. Ayo tanggung jawab. Neng kene sambatan pokoke tampil 300. Lah kuwi ya urusanmu. Kringete kanca-kanca pengrawit kaya ngopo lek kene. Heh, sumpah to kiting sak pasar wae tak. Ora iso wong sing nyekel kowe kok. Iki tulisane 500. Apa? Jajal terus piye iki nek nganti durus wah. Kowe aja nganti mlebu ning pasal 378 lho kowe. Durus KPK kok. Saya
mlebu memori iki dagelan ning Karang Tambel ta saiki. Lho, lampuh ra ngurusno sewu, ben tanggung jawab. Nggih. Ngono. Nyuwun sewu Pak Wisnu. Karepe nyapa? Niki ben kula mboten dikeroyok dalang sinden. Yo kalih dagelan kalih yoga. Niki jenengan tambahi 300 Pak Wisnu. Ya ton tentek ana. Lah tibake kok ya cok kuwi ta. Aku sumpah tak jago 100 kok. Mula ta mula nek dudu hake aja sok ditampa. Saya nek amplop nek wis tutupan aja dibuka. Lah ngono lho. Lah ketok. Iki disumbangne wae ning fakir miskin. Ndi yo. Lho Pak. Aku kok anggap parke mesin. Mboten kula kekke jenengan kula kan ngekekne fakir miskin. Oh iya. Tak lempokne kene. Pancen kabeh ki mau nek nganti ora diwehne. Kowe karo aku bener kenek siku dendune Jawa. Wong kene oleh rezeki kudu diamalke. Diamalke. Wong sing karo aku bayaran mas rezekine lumintu. Mas kluthuk niku ajeng kaya es. Piye? Acak kok arep disaut barang. Pas ono kulino ngarit kok. Enggak Pak, ini lah malah ora dadi gawe. Terus nono yo. Heeh. Lirik ae. Eh. Tibake foto tuamu ku yo tenan. Ya, Pak. Dalang pinter nyopet cepet ya. Ora. Lah kok lirik ae nembang kok lirik ae. Kira-kira kok yo keahlian. Lah. Yang terpendam bakat nopo pripun Bapak? Bakat gudulmu kuwi. Oh, bakat piye yo ora profesi ngono lho. Kecepatan tangan, mas, kecepatan tangan kan kulino nyolah ke wayang. Ya. Atur panglipur. Ini karo warga masyarakat. Karang. Ngendi-ngendi rawuh. Karang nggih, Mas. Ya. Sakderengipun kula aturaken wilujeng dalu dumateng Bapak Ibu para rawuh, para pamirsa. Wabil khusus Ibu. Apa sing golek? Wilujeng dalu, Bu. Matur nuwun paringanipun. Ugi mboten katalumpen kula matur nuwun sanget dumateng Pak Judianto. Judiono, Judiono, Judiono alias Pak Tar, wah ini angkang sampun, angkang sampun ini balik loh, ya malu, piye, apa nah, saya ngatur silang tren, wes simpen, kena, dawe penjenengane, nyuwun sampean konsing odok nuansane tayo, bener loh, yang biasanya ki sing luwe kondang ki kopi luwak, bengi ki neng karang ki ono sing luwe spesial opo kowe Mas? Kopi sinden. Kopi ning burine sinden. Malah cemawis kopine isa. Lah kuwi sindene mangan kopi lah esuk brudul lah itulah hasil dari fermentasi. Hasil luwaknya. Kopi sinden. Monggo dawuh apa Mbak? Lah niko panyunanipun wau. Sing kepenak Mbak, sing kepenak nyampleng. Lah nggih niku nggih sami kalih sesideman niku aku garapanipun masih ngono Pak Sukron Suwondo. Oh apik Sri Huning ngonipun. Sri Huning putrane Abri ngono kae ta. Abdi Mas. Oh Abdi. Abdi negara tadi ya padha Abri Mas. Oleh ya Pak Abri. Langsung ya Nduk. Oh nggih langsung mawon. Kendanganipun Gonggo Minong. Gonggo Minang tulung agungan tak jogetane. Oh ya ngono, sambatan lah ya kudu joget. Sing nembang yo si, sing joget awakmu. Heeh. Lah kowe ngopo? Aku tak ngasi dhuwit 200 kowe. Bapak itu sosok bapak yang bijaksana. Rungokno. Nek dudu weke ora gelem nggawa Pak iki. Ning nek ndelikne kerep. Lah kuwi to. Iki aku ya ora nggawa mung ndelikke. Titip Pak. Enggak Mbak, monggo. Niki buka saking kula napa? Saking celuk mawon. Nggih, celuk. Sing apik buka jedor lho. Cuk wes. Apa yo ngene to, Mas? Malah grebeg iki. Riyen Mas Kluthuk. Mas Kluthuk. Dalem Ibu. Iki wau saking Bu Ida, nuwun sewu. Sajake pripun jenengan? Kula nggih remen sanget. Nyedek to Mas ora sopan. Kae mengke kula dikinten ora sopan. Iki nyedes. Padha entuk bagian dhewe-dhewe. Sampun aku wis Mas. Omongan aku gak sah wong bendina petuke kok. Petuke njaluk tambah kok ya. Nek iso malah tombok njaluk dhuwit. Sajake pripun jeneng? Kula remen sanget Bu menawi asal kenang-kenangan saking Ibu Ida menika alhamdulillah rezeki. Matur nuwun, ojo lali matur nuwun. Pripun Bu? Wah, sajake kok bolane ngono ya. Padha cepet ngene nek. Alah ke situ ora. Saya ingin malah iso cicak. Jan cepet tangane. Monggo Mbak. Kok belajar ya nek. Anak lanang. Apa ngono to rasa? Seneng senengan lho.
Tompo nonto. Gayamu. Kula ta, Bu. Anak lanang. Nuwun niku. Sare ora sah kowe. Mentolo lho kowe nampani. Lho ora mentolo piye hitungane tetep penek no kok iso. Mas karo maratua. Maratua maratua duit ya tak jaluk ta wis ya wis iso. Pokoke kanggo tuku wedi barang sak kowe. Bojone wis meteng neh ngene kok iso. Ya kelap. Aku wis iso kono ki mbuh melu programe Pak Mantri mbuh. Piye ta? Kawin tak omong piye programe? Kawin suntik. Lagi suntik nom si meteng men. Ayo caping gunung. Anu suntik. Trihuning. Langsung mbak. Enggak. Trihuning mesti ketupat lagu tresno. Semerabang, gelungane ireng. Biyen iki tau lho. Dek iki rada kreatif sing rambut ngarep semir putih. Terus gelungane ireng. Bareng kesoting malah kaya bekecot nemplek tembok berarti. Ya kuwi salah leh nata ngono. Mula wong iki didelok saka kriteria seorang wanita. Piye? Kunci syukur dan tidak itu terletak di seorang wanita. Contone. Wong sing syukur nuwun sewu, ora kok umuk, ora kok tegese aku gawe-gawe. Wong sing syukur ki nuwun sewu wong wedok sing ala. Kok ngono? Sing ora syukur wong wedok sing ayu. Lho. Wong ayu ki ora syukur. Sebab e? Lho nuwun sewu lho, Mak. Nggih, nggih, pripun? Wong ayu ki syukure kurang mergo kowe ngerti sarandhuning badan wis diwenehi apik karo marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rambut wis apik-apik ireng ya sik disemir abang. Wis syukur apa ora? Ora. Meripat wis apik-apik blalak-blalak templeki lensa syukur ora. Ora. Mula apik wong elek kuwi syukure gedhe. Kok iso? Duwe-duwit ora dinggih rena-rena malah dicelengi ditabung
saya duwe angen-angen gagasan sing mletik pengen munggah kaji utawa ngibadah umroh. Loh kuwi, mula cadangane mesti swarga. Wong ayu syukure kurang cadangane neraka, ngono. Wih. Dadi lek wong ayu iki malah besok cadangane anu ya neraka. Wong ayu neraka, Mas. Wong elek swarga. Lho, kowe iki ra melu para kiai alim ulama kowe. Saya tak takon lah. Takono, mumpung ning kene nggone. Budha kuwi ayo pelek. Lah kok kono ta kowe iki? Aku iki teh. Untuk gawe kok digenahne no, digenahne. Takon yo takon nek niki jenenge ora takon manggege mangsa kowe. Jare aku yo mung ngrungokne sing mbok omongne mau. Wong ki yen. Lah pituturmu ngarep nang piye? Pitutur wong ki sing syukure gedhe kuwi wong elek, cadangane swarga, Mas. Mergo samu barang ora nika-nika. Nek wong ayu ora syukur cadangane neraka mergo samu barang sing diwehnehke marang awake dhewe ming disia-siakan. Lah iya to, wong ayu ki besok cadangane neraka. Wong elek swarga. Ngono. Ayo aku tak takon. Takono mumpung ning kene. Budha ki ayu apa elek? Lah kok kono neh to kowe? Liyane aku yo mek takon lho, aku yo mek sing mbok omongne mau ki mek tak takokne ning. Ah takon liyane bibun apa sapa ngono? Lha iki sing rawuh ki ya panjenengane Ibu Ida ki aku yo mek pengen takon kok ayo polek ngono lho. Oh, ledu-ledu ngono malah kaya pitik ape ngendok lho iki. Nek Bu Ida istimewa. Ayo polek. Ayo. Bu istimewa. Neraka. Sapa sing ngomong? Eh, lambemu mau. Piye? Ayu wong kurang syukur, kuwi besok cadangane neraka. Lek wong elek cadangane swarga. Buida. Buida kuwi mau muni ayu, berarti neraka. Sapa sing ngomong? Lah aku mau. Kowe nampa duwite apa ora? Nampa. Lah ya wis nampa, piyai sing gelem sedekah dana rasa weweh, loyalitas tinggi dengan hati yang ikhlas, insyaallah ora sida neraka ning swarga cadangane. No. Terakhir ate ya lemes lho, Mas. Bu. Mentas. Kok jabut leh iki lho. Bar kon neraka ya mentas. Oh wis sedelok tok. Lanjut Pak, lanjut Mbak Lucy, tampil Mbak Lucy. Yo, Mbak. Agus, mundhek. Lah kowe ngadeg ae urung kok sentek iki piye iki? Ora. Serak sentimen wae ya agone. Iki wis aku mah Mbak Lucy aku wis. Piye? Wis, jelas iki. Apane? Neraka. Yo iki ora iso neraka. Tanya apa? Oh iki sedakoe gedhe kok. Sedakoe apa? Angger isuk kae senam kae malah nggae katok sak mene-mene lho. Sedakoe kuwi. Eh sedakoe kuwi yo. Mulane nek lagune. Gampangane, gampangane nek lagune. Sing ndi? Ono kula matur nuwun tamu sing tindak mriki. Kula namung saged memuji. Mugi-mugi kataos rejeki. Syukur bagi bincin saged munggah kaji. Amin. Kuwi apik ngono. Gampangane penonton sing ora kersa tindak rene terusno. Ayo. Terusno lambemu kuwi lho. Iya ya diangkrik ali-alimu kuwi. Sale dhewe ndek cangkeme mrongos kuwi. Karo dene saadah ora padha ya sampeyan. Ora padha citakane siji bagus itu kok. Langsung penonton sing ora kersa tindak rene Mas. Tak dongakne muga-muga akeh anake penontone sing ora kersa mirsani kene ayo muga-muga tak dongakne tambah utange lah kok tambah utange ya rejekine rejekine maksud iki utang ki utang rasa mula lak pitutur niku apik to Mas nggih jelas bocah saiki sok ngangge katok sing ngliwati watese seorang wanita kuwi ya ora kepenak mula leh nuturi bocah nek gak kenek gawe lagu iso aku ya iso iso kula meling kanggo prawan sakniki yo prawan sakniki kudu sing ati-ati yen metu bengi gawe katok dirangkepi mergo saiki akeh entuk mandi-mandi nah kuwi apa kok iso nyapa to iku nek dirangkepi ngobos nopo piye dirangkepi kok iso wis akeh entuk mandi-mandi iki tomcat lho tomcat lho oh gese anu kuwi to nyamuk nyamuk demam menggambar kuwi ngono iku munya entuk mandi Mas marai bingung bocah wedok saiki diomongi mesti mekungkung apik kala jengking yen ngentuk marai mlentung mergo sing ngentuk ke
kala cengkeng jero sarung. Aja porno lho. Bapak-bapak iki jati iki paling ora pengajian nenek. Betul. Heh. Kowe aja sembarangan lho kowe. Wong ki lek ngene, wong ki lek wis ganteng tapi pikirane ki elek ki kaya awakmu ki. Lah kok iso kowe kandha. Sing tak maksud ngentup kala jengking jero sarung ki bapak bar salat, sarunge jepot, terus dicendelne, ndelah ki kala jengking gremet, gremet. Mlebu sarung. Lah, akhire sarunge digawe bapak. Kalau jengking melayu. Lah nyapa kok melayu? Lah roh rajane kala jengking. Kok iso. Terus lo Mbak Lucy. Wilujeng dalu, Bapak Sentul. Nggih, wilujeng dalu. Nggih, lek mau sing jumeneng piyaine sing ali tali, sik muda-muda SMA. Sakniki genten sing SD. SD niku apa? Sampun dol. Sing langsi-langsi saiki sing abuh. Ya ning apik kok wong lemu ki barokah. Heeh. Barokah pripun, Mas? Wong lemu aja sok wedi, lemu kuwi karena kolesterol. Wong sakalane wong lemu ki nandake utawa ndudhoke yen atine ayem, pikirane tentrem. Mula sok dadi awake bedah lemu kae. Ngono nek bojone kluthuk lemu ki ora kok ayem ora. Kena apa? Kena beri-beri. Nggih, matur sembah nuwun dumateng Bu Ibu Wabub. Jadi beliau ini tadi napa dilem kali Mbak Yosi. Mbak Yosi ini piyai saking Tulungagung, Bu. Niki Bu Wabub kok cantik ya Ram. Jadi beliau itu bukan cuma cantik saja, tapi cantik rokok. Orang ngono lho, maksudnya beliau itu salah satu pejabat yang paling peduli dengan seniman. Jadi bukan cuma ngeten niki mriye sampean disaweri ngeten niki, tapi ada seniman kang sakit dipun caosi santunan. Bahkan ada yang meninggal nggih. Jadi dulu itu beliaunya itu rocker Jawa Timur lho, piye? Oh, aku itu. Lek terima Ibu Ida, aku bisa ngerti kondang Ibu Ida itu adalah seniman rocker. Genre musiknya itu rocker. Rocker. Iya, iya. Sealiran karo bojoku. Apa ya? Loh, bojoku rock ya? Loh, bojoku mbien R&B. Apa? Genre nya meh kaya jadul, jadul. Iya, iya. Host musik mbien R&B reje, reje. Waduh, metuko panggung penonton wis sorak, Mas. Hebat. Apik. Terpukau. Loh, sing ngomong sapa? Lah ngopo? Loh, kadung munggah lali ra kantokan. Maksudnya nggih legend, nggih legend. Nembang, Mbak. Nembang napa, Mbak? Slendro menika wonten pabulitan Caping Gunung. Caping Gunung ya. Lagu wajib. Lagu wajib. Jenglengi nggih, Mbak. Kas majok lidik. Nggih, jenglengi. Nyambut gawe daerah luar kota nggih kalih Mbak Lucy ya. Partner kula nggih mung niki ngejak bojo kula malah medeni, Bu. Inge, menikah nggih elek-elek tanpa rupa ngeten iki. Wah, sudah membawa nama baik Ponorogo, Bu, sampai ke luar negeri. Mas Joglidik nika ning Hong Kong ya. Wingi ning Hong Kong teng Singapura, Mas Joglidik nggih. Aku bakal ke Malaysia, Nduk. Iya. Heeh. Dagel ya. Sing ngomong sapa? Apa? MC Malaysia nggoleki pesawat sing ceblok ku lho aku. Kok urung temu tekan saiki? Lah bingung kok ya. Bapane, Mbak, Mbak lu samping gunung. Jenggleng nggih. Drame ditabuh Mas, gen banter Mas. Ah, saya drame anyar Mas kuwi Pak. Anyar opo? Kuwi taun 93. Oh, drame anyar tapi sing nabuh ki ra duwe daya, Jo. Sabar. Jengleng sinten riyen? Kluthuk. Aku jengleng ya saru wong bojoku ae. Oh, ala ora apa-apa partner kerja. Partner kerja. Sapa-sapa sing gawe oke lah. Oke lah. Sop maksudnya sapa? Aku to? Ya. Ngawur. Gawe nyambut gawe. Oh iya iya. Go. Aja ngising-ngisini. Ora duwe tata. Rene. Malah kaya wong kilo kodhok lho sing nyuting. Kowe jebul yo ngono lho. Kowe iki ora sopan lho. Harga diri seorang wanita itu kamu taruh di mana? Aku yo mek jengkleng ki mau. Yo jengkleng jengkleng pakai etika panggung iki tontonan. Iya. Tontonan ki mawa tutunan.
yang tuntunan kecekel gawe tatanan. Tatanan kecekel gawe panutan utawa patuladan ning sing mirsani. Oh jengkle kok kaya kodhok. Kowe ngono kuwi rumangsamu apa mbok kira ibu-ibu khusus wanita. Kuwi lara lho Mas. Wong wedok kok iso mbok pangkringi. Lah iya. Aku rek iki. Bocah kok ora duwe kowe barang kuwi lho. Ngapa aku? Wedok kowe kene mampu nemlah mleding. Lah dhek ya rasane penak kok dhek. Lele, anu kuwi mau adimu kakakmu kok nggowo HP. Piye? Kok ning kene aku mau wer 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 ngono apa? Kuwi ngono kala jengking kuwi. Sing sopan yo le iki nek bobo pejabat rawuh kabeh. Aku izin aja dibaleni neh to. Ya. Ya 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 aku yo. Aku yo mek ben rodok penak jengkringe. Biar ngono iki ben semangat. Semangat semangat iki ora kok ngono cak-cakmu. Aku lha piye wong kono yo penak mapakne ngene. Sepinter, Mbah. Man mamace. Jengkring iki yai. Yai. Mangkaro. Ya. Sandal kuning, sandal kuning, sandal kuning, sandal kuning. Jangan dibunuh lagi. Tole tole ger. Begini saya ngancar itu. Gone dewe dewe kilo. Lah kowe ape, kowe karo dene iki lho, ape numpak apa yo mentol lho bojomu mrongos ning kono kuwi. Ya ora kok aku ora kaya kowe, kok iso olehmu ngancang-ancang mbok rogoh. Nek mletek bojomu paling piye? Lah kok nek sore mak tus ngono kok. Lah ya wis kelong siji neh kuwi. Wo. Kembe. Oh, tak tunggu yo mletek. Mau sing di dong lirik kan kita iya enak tenan nih aja aja meneh kok kowe sing jeng aku ngerti aku numpak Lucy ini gitu ngapa maratuamu Pak Sendowi ngempet piye piye masa toh masa dalang yang karo kono wis kudu mencolot ae guys oke mungkin diwakili mawon jane ya tak tutup-tutupi kok ya roh ya Usai. Aku mangkring pindho wis kesel aku. Aku ora mameri jengleng, jengleng, tarian jengleng. Tarian jengleng kuwi koyo tawon. Nang iki. Iki lho. Ora. Lho, bakane warok. Oh, warok ponorogo. Lah, gombal apa? Jare mbahmu warok tak parani. Pakku warok. Anu Lucy enten, Mbah? Lucy tanggapan le. Oh, tok. Oh, warok niku suarane gedhe. Warok suarane gede glondonge wong Ponorogo. Lah ngono ya. Kalih tiyang mani. Wah, warok ora enek mundure le. Oh, oh. Iya. Kalih macan lantun. Saya ngomong sapa? Kalih cilik soran. Kuwi lek pas wala cilik dudu warok. Goreng kuwi. Lanjut, lanjut. Bajikan. Singgal singgol ni tak, dari ngono kui. Pamer pamer, dikira aku rapi ingin ye. Oh, kui kata ya si den delap. Seniwati, seniwati, seniwati.
cupet mboten saged reokan nggih. Langsung jile mawon. Dhuwur, panggunge dhuwur. Cepi. Lung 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 lung. Sirek arep cagilan kowe. Cagilan mengki kula nggawa dalang dhewe. Mang sirek arep cagilan kowe. Cagilan mengki kula